ya rono. Gorong ah. Kok gak ketok ini pisan, Mbak? Jadi ojo ini tuh ngene. Awakmu foton. Ayo, Mi. Ayo, Mi. Gak ketok. Jelas. Biasanya kena itu juga kan. Aku pengen mek kokono. Oleh tembe bapak. Lah terus piye ra dhewe lek ngono. Aku dilek kepleset. Wis kena. Cuma sampe udah itu sampe gede lho. Iya kan? Iya, tenan gede. Ayo boleh ya. Aku ya kena. Iya. Bisa kayak gunungnya. Sampai kami hari ketemu dengan Pak Bapak umur. Mana? Lho mau sing kuwi nganune gak dingan. Iku kaya bisa dicek. Cek to. Oh, buri.